an Buray radhiyallahu anhu anna Nabi sallallahu alaihi wasallam qol Diwetake saka Buray radhiyallahu anhu anna -an Nabi Gusti Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam kaula dawuh sapa Kanjeng Nabi matur Kanjeng Nabi ndonga Allahumma Duh Allah ijalni mukinda datusaken panjenengan ing kula panjenengan datusaken sakuron yang kata syukur jadi orang mau anjur nata, woy sying syukur, sying ake yoke, enggak lho nyumun karagusti Allah, sekali lagi berusaha untuk menjadi orang yang tahu berterima kasih syakur itu, syukur karagusti Allah, paringi syite ake, syukur walja'al nilamu kindadu saken panjengan ingkuloh syaburon Sabar itu juga diupayakan, tapi juga diantara upaya itu adalah dungo, waj'alni, soburon, sehingga ke sabari. Waj'alni landa tersakin panjirkan ingkawak kura, fi'aini yang dalem peningalkula, panjirkan tersakin sohiron yang kang cilik, wafi'ak yunin nasi yang dalem ripat-nipatin nas, apiron. engkang ageng. Ya, iki donga upayakan juga tapi kamu juga donga kayak Kanjeng Nabi ngono ya. Donga supaya kowe nek ndelok awakmu cilik. Ben sing nganggep kowe gedhe wong-wong ae. Lah kok kok sak walike. nganggep <gong> kowe cilik, kowe nganggep wong gedhe. <gong> Wah, <-wong> tentang-tentang padha tentang, diguya-guyu mbek wong-wong. <laughs> ya yeah, potongane cuwile metikil ngono kok ka ungu ayammu koyo wong gedhe-gedhe sing apik iku kowe nganggep awakmu cilik, wong liya nganggep kowe gedhe. Caraane piye ya, yeah. kowe tawadho ampek ndungo <laughs>